Iya. Mama Susi, sing de warung gaul. Terus, sing de warung gaul. Awis nih. Apa orang emang duite gawe tuku banyu setan? Apa orang mikir yen mendeh iku bisa ngerusak pikiran? Ojo diteruske mendeme, mergo ora ono untunge gorong-gorong, yo cepet lere nono mendeme ben dawa umure. Ya yura koncomu menang ake sing podo ki lempangan uko ake sing ki lesetan ditumpake ambulan cucian del yowis cukup no anggonmu mende yowis cukup no anggonmu gende yomari Susi sayang, Mama Susi paling eman. Sing de warung gaul. Tutupan botomu, tutupan oplosanmu, eman nyawamu, ojo terus-terus ki. Kang Kadil, ora ono gunane. Sing de gorong-gorong. Susi sing de warung gaul. Asik. Aduh Bapak Susi no. Mama Susi. Kebo. Kang Kadil sing de gorong-gorong. Mama Susi. Cepat lerai nono mendeme pintu umure. Mama Susi oplosan ini puter maning ya. Yang menyari ya production asik. Anggo Papai Wahyu no. Papai Wahyu. Bos Duren. Mama Susi. Mama Susi. Kang Mani.
cowokmu. Ake sing podo kelempangan, uga ake sing kelesetan. Ketong pake ambulan cucian delu. Ya wis cukup no anggonmu mangga. Ya wis cukup no anggonmu binting. Ya mari-mari ya, ya leren-leren no. Aja diterus-terus no. Susi terus matur kesuwun kanggo Mama Susi, Mama Bahrul, Mama Ade sing bebensin, Kang Suryadi. Yang nyari ya beda saking juga.